ramene aduh jan. Kayak apa? Kayak pasar. Tapi kan maaf, langkah sih mawon, maaf guys sedulur, maaf mawon. Sebab lagi papane sempit, peraturannya mboten saged. Halo. Nek sampun aman monggo, biasane kula nggih. Monggo. Tapi niki sebabnya wonten peraturan. Jadi kula nyuwun pangapura temenan. Monggo. Sami mriksani mawon monggo. Katen karo penyu kae njaluk baskom. Mana biang sal
Wong ora